Matur suwun. Ki mau nggo pembukaan. Ya suasanane men ya. Pepeling tak tuntan dedang-dedang ki mau pepeling. Ya. Masa to baleni. Sing jenenge Wiyaga Salah kuwi no, kuwi ilang ki 16 tahun. Oh. Kuwi bendina engko isih dibahas. Iya ya, Mak. Iya. Kesalahan fatal ngono kuwi ya. Ayo. Sekarang jenenge penabuh ki ya sok kadang kala sok. Sing jeneng menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya. Aja kok nabuh, aku mayange kerep lali kok no. Oh ngono ya. Kerep lali. Sing jenenge sulukan Hanjrah ingkang Puspitarum kuwi rak bendina tak unekke. Sasat saben bengi aku suluk cakepane kuwi. Kuwi nek wis muni blank pikirane, pet iso lali. Kuwi lho kelemane menungso. Hanjrah ingkang Puspitarum kuwi langsung ilang. Aku takon mburiku, apa teruse? Mburiku yang muni, "Ambo." Ngono. Apa ora kurang ajar kuwi. Dadi seneng nek dalange cilaka ki seneng. Iya ya, Mak. Iya. Asli ki aku ora golek iki cerita tenan kok. Iya. Nek muni blank kuwi ya bro tenan kok. Iya. Ya pancen. Aja kok nglakok suluk, nglakokke lakon kuwi kadang kala sok kleru kok. Jejer pisan Janaka wis lunga kudune. Ning Janaka metengik nang kono kuwi. Le sadar nek wis bar janturan, waduh iki ngopo menungso iki ya. Iya, wis biasa ya, Mak. Iya. Kuwi kabeh ngalami, ora ming dalang cekremis kaya aku ngene iki tak anggap aku ki junior. Lembune Pak Mantep sing senior kuwi ya wis tau nglakoni kekeliruan ngono kuwi kerep kok. Iya, aku kerep diceritani ya. Ya pancen ku kabeh nganggo kleru. Ya, ayo saiki Mbak Orisa Widyasari. Ayo. Wah, iki lagi hamil muda e. Ya. Ora apa-apa. Mau wis takon karo aku, Pak. Anak kula sok lanang napa wedok? Lanang. Kok bapak ngertos? Kowe le dandan ayu aku. Nek kowe le dandan ora ayu, kowe iki cerobo, anakmu wedok. Ning nek kowe dandane iki besus, anakmu lanang. Aduh, kula pengen wedok Pak. Kene, aku yang ngono. Nggih benjing nek pun lair, Pak. Heeh. Lah ra ngono. Lah iya to, Pak. Wis ben ra apa-apa ben do. Arang ya wis wajibe kok ana. Iya, wis do gedhe-gedhe. Anake wis do nyiji-nyiji. Agnes siji, Orisa siji, Ika siji, Elisa urung. Terus apa jenenge? Tatin siji, Ayu urung. Neti loro, Wahyu telu. Boros papat to edan. Boros tenan. Ya ora apa-apa. Sing urung nglairke malah sing pojok dhewe kae. Urung lairke macan. Wis iya ora. Mbak Orisa ngaturke nganu, Mbak. Ya. Mau wonten titipan saking mbok menawa wis tau ngerti awake dhewe mangke dipundalaken jenang gula. Oh iya. Dibawani. Dandang gula. Ku terus lebake jenang kula kowe aja lali marang aku iki. Lah dhewe kudu selektif, aja nganti dumbyuk karo campur sarine. Campur sarine wis pirang-pirang ditokke lho, sriuning pelok wis ditokke lho. Sriuning mustika tuban. Angel lho nek ora om pinter. Iya. Yo, dibawani, Mbak. Yogya Juret lamun bisa sami
do ing ngene do ing ngene cari neno sasraba ing maes pati nenono aran patih lelaku so nek wetu medok ben dadi sinden sing apik nek metu lanang ben dadi seniman sing apik ya ning kaya ngene gumantung karo le tumindak nalika semono kok ana ya nek arep mulai kuwi disertani maca Al-Fatihah ngono kuwi bakale apik arep mulai wiwit kuwi pandeng-pandengan mripat antaraning putri karo kakung kuwi padha maca Al-Fatihah masing-masing 100 kali. Lah do ngayal to. Kakean niku, Pak. Kuwi ngono kuwi. Nek wis ping 100 Al-Fatihah ping 100, wis mulai do turu jejer kae maca meneh. Mulai bersentuhan antara tubuh dan tubuh ini muhrim. Ini muhrim sudah sah. Cek ngono kuwi Al-Fatihah meneh. Ping 150 masing-masing. Engko ra andang-andang biar baca turu nggih, Pak. Ya kuwi nek kuwi jarene ngono kuwi ana. Iya, ya kanjeng kudu didongani ya, Mak. Ora kok cenanangan ora. Grombyang, ya wis. Dadine bocah mesti gentro. Ha iya. Ha iya. Apa-apa dipancali ra karo-karoan kok. Yo. Kang kinalong tripra kaya purune kang ten antepi nuhani terahku buka celuk, Mbak. Mangga. Jeneng kula. Mangga. Jeneng tak tung tak. Ya. Ya kan.
marang aku. Iki mau ya ana sing arep kleru ning ketutup gamelan. Oh iya. Sing endi? Sing ngendang ya anu saking bendina ngendang dadi persendiane kaya obah dhewe. Driji-drijine kaya obah dhewe. Wis ora iso terkontrol pokoke. Nang ndi ya karepe pengarep ngono. Oh, ya. Oh Mas gas tipis-tipis. Goyang tipis-tipis. Yuk. Dangdutke nok ya nano iki ana pamundutan bojo loro nok ya monggo diaturake ayo kelap-kelip lampune disko iya ngawur iya matur suwun ya wis tak kandhani le obah ora sah rasa-rasa lagi 8 minggu usia kandungan kuwi rentan ngono ya mak rentan dadi nek obah nyengko kuwi engko ndak ana efek sing ora apik dienggo jabang bayi ya jane wis takon leren nok ya cuti sik mergo isih meteng enom wah mboten iso Pak kula niku nek ning omah nek mangan apa-apa malah mual-mual nek teng wayangan malah ngopo-nopo karepe kula pangan. Iya. Ya kena ning aja dimamah. Iya. Nah, Mbak Orisa. Ya diaturake iki mau jenang gula. Iya. Apik nok. Iya. Ya. Ha iki nek Mbak Ika Suhesti kuwi anu fake. Kuwi lagu sing anyar sing lagi ngetren ki nok. Iya. Yo Mbak nembang Gembus Asmara. Apa?
Gembus asmara. Gubuk asmara ta ya ora ngerti kok ya. Neng gubukane ora gembuse? Ha iya. Ayo, Mbak Ika. Wis saya suwe saya jian elek tenan. Men wis karep. Ora iso dilondreke kok cangkemku wis. Iya. Ya yo. Dibawani ayo. Nggih. Dedek piadeke pancen luar biasa yo. Wah, ayo sing jeneng body biola iki ngene iki. Iya. Awak dhuwur sirah yo apik, yo pundake yo becik, awake manu bangkeane yo cilik bareng tekan kono mak plendung. Iya. Medung jan. Kono ngendi? Luar biasa. Ning nek piyai tepus ki aja tok sawang sikile nah. Oh. Piyai Gunung Kidul ki wah wis. Nek tekan nggon sikil siji tretepen, loro mledhek. Tungkake delokon ra wis. Lah, tenan ta didelok. Napa? Mledhek ngono kok. Mledhek yo ben. Ayo. Nggo ngerem ngene iki. Tinggo ngerem nek laku. Ayo nek pas sudan kan kono licin, nanti le ngerem nganggo sikil. Napa, Mas? Iya. Njaluk lagu apa? Oh, nggih. Sarung jagung. Sik kepripun? Sik slendro. Belok barang kok sarung Belok jagung. barang. Iki ayo ora mutu sarung jagung. Mboten niki wau Bu pras sing slendro apa sing barang ngoten lho, Pak. Oh, manut kok SpongeBob ku anak-anak. Ya kan digenahke. Ah iya. Engko nek kleru. Sarung jagung slendro ki sing kepiye? Enten. Sing piye? Riko sragenan. Ayo sing piye coba? Kula mboten apal. Lah ora apal kok tok tari. Engko nek kono njaluk slendro kowe ora iso. Lah ya nek ra iso dibalekke duwite. Ah, kowe kok balekke duwite. Iya, kowe iki simpan pinjame ora tau nyaur kok, Mbak. Ngomong sapa? Iya. Ayo, Mbak. Iki sinten iki? Ayo, ya kono kene kono, wis didum cah 9. Heeh. Wow, kowe. Piro iki? 100 cah 9 wis kumanan 10 ora. 10.000 nggih jenengan. Wis ora apa-apa mbangane buruh gendong. Ayo, Kak. Kula kene apa, Pak? Sarung jagung mau dadi ajane arep gubuk asmara dadi sarung jagung. Oh, nggih. Ya. Dari bawane mau wis dibawake sarung jagung dandang gula. Banjet mau. Saiki ora usah dadak dibawani langsung buka saka bonang. Ya. Ya. Sip. Buka bonang, rasa dibawani langsung sarung jagung. Deng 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 deng. Ayo sing jenenge bonang ki nek ngabani kanca-kancane siap ki mesti nggawa tutukan ngono kuwi. Tong tong dong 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 dong. Heeh. Ya. Pokoke anggere kenengko bonange wis muni, ya kendange langsung nyaut. Tung ndelep. Nah. Hati-hati, pokoke kendang ki pokoke pertamane kudu tung ndelep. Tot gong. Pokoke nek urung tung aja dindelepke tadi. Tung ndelep. Tot. Ya. Monggo. Dayane apa iki ya? Oh.
Matur suwun, Mbak Ika. Matur nuwun. Iya. Iki lagi tak goleki no. Iya. Wiwitan arep nembang pepeling sing kleru kendhange Jaipong. Iya. Ki mau ana sing kleru kendhange Batangan ya wis urung wektune nyamber wis disamberke. Iya. Terus mau balungane ya nang ning nek nek ning nang ning ora ta ya. Wis kecandak. Apa to sebabe kok klera-kleru kancaku? Sebabe apa? Iki eneng sing metil gedang sajen. Siji nang kene iki ketok kelong iki mesti kru gamelan. Ha iya. Aja main-main karo sajen, aja main-main. Iya. Wis ora apa-apa tak jawabin. Iya. Engko nek metu pertanyaane tak jawabe. Iya. Ya pancen ngono, Pak. Wis ora apa-apa ya kanjeng kenggonan kok iki kok isih kok tekan bar ngene iki. Sebabe iso dititeni wayangnya anggere ana sing kleru saka ngarep kuwi tekan bar engko mesti ana sing kleru terus. Iya. Nek ketoke kok wis biasa saben bengi ngene iki. Ora usah digawe angel. Ya. Ayo saiki Mbak Elisa or karo Salaso. Ya iki sinden sing nek basa Jawa kagok ya ora iso apa jenenge ora iso alus ning ya pancen bocahe ngeni nang budaya ya dasare sekolahe ya dhuwur S1 lulusan ISI Ngayuja jurusan pedalangan terus mlebu nang psikologi S2 psikologi ki lagi neruske nang S3 no. Oh iya iki tenan lagi top-tope ya ning ora bakal ngungkuli aku kok aku kira ora S8 kok oh S8 ya apa sinten sumerep sapi saged singsot suwe sanget lek nemu lagi mau lho iya meroh lambene supirku kok kaya bokong sapi ya iya ayo Mbak Elisa bela ora gek medun-medun ngene iki nah nggih pon iki pon ngadak kata-katane wis kaya pun ngadak nek ning kono ya Pak anget nek ning kono anget ayo anget jajare Mbak Tatin empuk jajare Mbak Tatin apa gemuk empuk ayo kowe dilemokke men awakmu ora kaya biting kaya ngono ya ora aku wis mangan akeh ya sakmene Pak ayo ming durung sesuk nek wis di bojo wis bareng hamil kowe mesti awake njebobok gedhe banget kae ya ora mesti kok ora mesti piye ya iso kuru ya iso kok ora mesti selemu nah iki acarane halal bihalal kalau tasakuran terpilihnya Bapak Kepala Desa Kris Dwianto Eskom ya Pak Kris Dwianto Kris Dwianto ora Kris Brianto ora Kris Dwianto Eskom ya Eskom ki apa komunikasi sarjana komunikasi berarti ku nek lulus ming basa brek 10-2 ngono kae ki nganggo walkie-talkie ngono walkie-talkie heeh sarjana komunikasi sebagai Kades Panggang Kecamatan Kemalang lho kene iki wis Klaten lho Sa iki Klaten duduk iki Cangkringan dudu wis Klaten oh Klaten nggih Jawa Tengah goleki nggone takon ning Polsek Cangkringan ya ora ana Desa Panggang Kecamatan Kemalang nanti bingung sing goleki nggone ya mergo wis mlebu Jawa Tengah nggih niki wonten pamundutan apa Pak iki mau nek aku iso apa piye bojo loro ayo bojo loro ya cobi nek coba-coba ya ketoke iso ketoke sing piye ayo sing kelap-kelip lampune teske ngono ketok heeh ya awak guru mikir bojo loro iki gamelane iso ora iso bojomu piro ya Pak nek bojomu piro siji oh siji ora tambah meneh Pak ora wis carane nek dalang ki bojone akeh. Kuwi cangkeme sapa sing muni ngono? Jarene, dene ora ya ora apa-apa kok tersinggung. Kadang kala ki ming satu oknum sing kaya ngono ning kabeh terus disamaratakan. Bojone dalang ki mesti akeh. Kowe ngerti apa? Ana wong wedok liya gemlibet ning omahku? Ora. Ora ana to? Ora ana. Kejaba ming bojoku to? Iya. Karo kirek. Siji.
Kae udu bojoku, kae ngoni-ngonku. Iya, kae lagi tak goleki bojo kirekku kae. Iya. Ya. Wah, wis malah darane kok kirek barang. Iya, aja kaya kirek kok. Kae kirekku kok udu bojo. Lah ya gremgek jare sing ge mremeng. Ge mremeng ra mung bojone ro kirekmu kae jenenge Jeli. Mergo lho. Oh iya, mergo nek wong duwe bojo loro kuwi nuwun sewu. Ika, pangananmu lho. Mbak Ika panganane walang kuwi, Mbak. Panganane sapa? Panganane Ika. Wong Gunung Kidul ki mangane walang. Masa ngono kuwi langsung dipangan, Pak? Ora gerine kene geri-geri. Ya digoreng sih. Oh, digoreng tak saiki langsung. Gunung Kidul kuwi kalah karo Tiwul, kalah karo walang. Saiki sing ngetren walang kon. Oh iya, sinden-sinden ki ya do seneng karo walang. Iso apik marake apik suarane po, Pak? Apik. Iya, mergo kuwi engko sutange iso ngoroki telak. Oh, sotang ki apa? Sutang ki sikil. Oh, sikil. Oh ya. Sotang sikil. Oke. Ning aja dilokke nggo wong lho. Iki Ora. senengane sok ngawur kono. Tolokke tok nggo pembicaraan sehari-hari. Sutange, Pak. Lah ya kowe iso dikeplak. Aku wingi sotang ki tuku kuwi sotang ki sosis kentang. Aku tuku ning ndi kae sosis kentang jenenge sotang, dudu sikil. Kuwi singkatan sosis kentang. Oh iya. Sutang. Sotang karo sutang beda. Ah, nek pengen mangan sutang ya engko nek bubar mangan sikilku. Iya. Yo, kanca-kanca men ngapalke balungane sik. Nggih. Nah, nina. Mboten di bawani to niki langsung to pratine. Bojo loro bawane apa? Mboten bawa to. Kok aneh-aneh kok. Yes. Nek bojo loro iki ora nggo bawa. Sapa retine? Sapa ngerti. Ya, bojo loro kok nganggo bawa. Ayo ora usah dibawani bojo loro. Awas nek nganti salah. Wis kanca-kanca men do mantek dhisik. Iya. Do ngeling-eling. Tak dudan. Yo. Ayo wis pokoke anggere kempule rasa bingung-bingung arep tok nai bendhe kuwi wis malah ting-tung. Yo, monggo dados.
Beda jengkulmu. Aku nontone iki ning Didi Kempot. Oh. Nah, iki beda iki sing ning Jogja. Aku nontone ala Didi Kempot. Nek Didi Kempot piye? Sing karone sing sijine gandoli celana barang, nganggo gandoli celana barang. Tenan. Coba praktekno. Praktekno. Celanane sapa iki do jarian kabeh. Ora cakepane iki lho. Kelap-kelip lah coba. Aku tak krungu nek cakepanmu piye ki mau kok sindan-sindan ki do ting-tingo kabeh. Lho, iki kok ora 3 dina. Aku ya muni, aku merong dina kok meneh. Coba praktekno jajan. Tak krungu aku sing alamu, apa sing modelmu. Ki mau sing tak nyanyekke ki mau coba. Iya, abang biru lampune disko. Iya. Sirahmu mas mikir bojo loro. Terus Terus mikir sing enom, mikir sing tuwa. Ro karone padha le tresno ngono kuwi. bener nek sik bojo sing enom, bojo sing tuwa ngono kuwi nek sing biyen. Terus bajute mau kah banget lho sing kleru. Bajute. Ayo iki nyuwun bojo loro di 200 iso dibalekke 150 engko. Oke. Ora apa-apa dibalekke wae duitku turah dibalekke. Cepet ayo, teruske. Ayo. Wes, Nek kuwi ya cekot-cekotmu matemenan. Sirahmu mat sing bagi katresnan. Butuhe akeh, duit pas-pasan. Ro karone do kebingungan ngono kuwi. Beda kan? Aku nganggo dali kathok barang mau apa? Iya kuwi kok ana meneh sing cakepane berikutnya meneh diganti-ganti kuwi ne. Oh, ayo. Iya. Mulane sindene, sinden iki sinden kuno kabeh. Ora ngerti cakepan. Jadine cakepane macem-macem. Macem-macem. Iya. Wis ora sado protes kowe iki. Lah bapak sing penting wis dinyanyekke nggih. Niki mboten napa-napa, duwite dibalekke mboten. Wah, ngono carane wong ngising mosok goleki isinge ya. Wong ngising ki ra goleki isinge. Ngising yo ngising wae ngono lho. Hei. Aku ra wis ngomong bola-bali to. Kata-kataku yo aja ditokke nang nggon wayangan bola-bali kok. Ya itu peribahasa. Orang nggak boleh menjilat ludah. Nek wis ngomong ora oleh idune ra oleh dijilat meneh. Nek wong ngising yo ngono, nek wis ngising yo mosok arep goleki isinge. Iyalah. Iya bener. Yo ngono. Iki kalimatnya ya bener kuwi. Mosok arep ngoblak-oblak ngene iki ya. Ya no. Panggih iki pon nggih. Nggih. Atur sembahmu. Bojo loro ya. Ya, bojo loro ya, Mak. Nek sing siji iki pancen ora iso nganggo gamelan no. Iki mesti angel banget do mikir. Ya. Kejaba nek eneng kibote. Lah ya, lah ning ya wong ora nggawa kibot suketeki iki. Ya. Ki ra iso diaturake mengko diganti Kalonjono. Ya. Rasa kuwatir no. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya. Sing sinden daging. Ya. Wah. Lemune ra jamak. Ayo. Ah. Alon ngarepe ya suguhan kabeh kaya ngono kok ya. Ya awas. Wahyu madhep rene. Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jelek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontone do gede tenan ngono. Gede ora? Ora. Aku senengane ya wong diiringi kok malah nesu. Biasane kanu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diiringi, disepoti lho. Ya sepatnya kok duk ngono. Metu ngono, monggo Butatin. Tak tung tak dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa mak duk kok apik? Duki gedaduk apa piye? Lah ning mau mak duk ngono. Aku ora mong mergo mengantepkan jangkahmu ki men antem azlek. Iso Apa Pak Gatot ngopo? Ki sinden made in Kulon Progo. Wah iya. Akhire kowe tekan iki golek-golekane daleme gampang no. Ya, mergo akeh sing padha seneng. Wah, iki Pasuryane ya ayu, awake ya wewek kaya ngono. Nek ngundang dhewe nek ndi Jembatan
Kali Praga. Iya. Jembatan Bantar. Bantar kae ngulon sithik. Heeh. Itu dalan ana omah loteng. Heeh. Ngulon meneh. Oh. Omah apa? Iki tak omongi alamatmu nek medo nimbali iki men kepenak. Nggih, omah napa, Pak? Oh, terus engko ngulon bablas ana unggah-unggahan. Heeh. Rada dalane rada ngguthuk medun pas nikung. Iya. Yen nang omah ngarepe iki ana joglone cilik. Heeh. Kulone. Oh. Kulone ana gang mlebu, ana cungkup ya kono kuwi. Cungkup pundi kae jaratane? Ayo cungkup iki mlebu to jaratan. Padake ora ya. Ayo kuwi sabane nang kono kuwi. Oh, juru kunci. Iya. Nggih, nunggoni jenengan niku. Juru kunci nunggoni jenengan. Nunggoni aku piye? Juru kunci nunggoni wong apa? Wong mati. Maksudnya nunggoni aku mati. Ngono maksudmu? Mboten. Aku kowe kok mujek-mujekke aku iki saiki aku tak takon. Nek aku mati terus kowe arep nyambut gawe apa? Monggo bedina kowe mung kintil karo aku. Kintil? Aku ngalor tok tuti ngalor, aku ngidul tok tuti ngidul, aku nyambut gawe ngulon tok tuti ngulon, ngengetan tok ngengetan kok dadi pujimu kok elek karo aku. Panjenengan kok onekke aku juru kunci. Apa udu? Udu ya wis rasah lara ati. Lah jenengan isih urip apa ora? Ayo isih urip. Ayo wis rasah protes. Oh, kapokmu kapan ora? Yo nyembang, iki sinden paling galak dhewe sak rombongan. Iya. Nembang napa? Ya sakarepmu. Isamu apa? Engko aku ngarani kowe ora iso. Mboten enten pamundhutan mleh mboten. Ora ana pamundhutan, sakarepmu arep nembang apa? Nggih. Yo. Pelok. Pelok. Tembang kok pelok iki tembang apa? Mboten iki lho, tintingane pas pelok. Oh, ayo. Pelok to. Pelok iki apa? Pelok iki ya liyane slendro. Iki ngentup sik, hati-hati to. Napa ta? Iki lho, kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entup kok wedi. Lah ya net. Aku tahu mayang ki nglakoke Begawan Durna. Menika ngaten nggih jatosipun. Aduh, aku mergo dintup tawon. Mlentrung tenan e. Aku wae dintup. Apa? Mlentrung ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak. Iki jenenge ngginggikan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entup? Duwe iki lho, sungute iki. Nggih sungut, heeh, nek entup ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, anggo sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung wae ling entup ora patek bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan. Iya. Yo. Apa nembang apa? Nggih. Lali janjine nggih, Pak. Lali yo kok lali kok dinyanyekke. Mau wis. Sapa? Wis, aku wis omong to, aja padha karo. Oh, kono aja padha ya. Campur sari. Wis, silendro berarti ne. Silendro. Le wong mengke nggih. Saiki ya wani pira? Kowe kok nrengane nantang wani pira? Maksudnya dite tenan malah cilaka kowe ora. Iya kadung tresno nggih, Pak. Wis durung mau. Engko penyanyine Liwung ana dhewe iki lagi dandan. Oh iya. Sinten? Wis ora tak kandhani. Surprise nggo kanca-kanca. Oh nggih. Dandane napa? Ayo empo iki lagi. Kula cek SMS aku kula pun dugi, Pak. Kula dandan cara napa? Wis sakarepmu. Kowe metune engko nek arep Liwung. Oh siap, Pak. Iya, Pak Geter nggih. Na na na. Rina wangi dadi ati tanpa
pancen yo nek disawang tatin ki yo. Nek wis dandan ngono kuwi jan wah luar biasa. Aurane iki ketok kabeh. Kecantikannya luar biasa. Inner beauty. Thinner beauty. Inner beauty apa? Aura. Thinner beauty iki sik nggo nyair kecet kae thinner. Niki nek ngomongan kok metu kebule iki. Apa nih? Awalan. Hawa dingin. Ah, ora tau nang Eropa. Bulanmu kurang adoh. Lara dijak. Ah, nggo ngopo ngejak kowe ngebot-boti pesawat. Kok iso? Miring pesawate to. Masa pesawat mabure ngene iki ayo. Ming mergo kowe awu ngejak sing cilik-cilik iki ramping-ramping. Ya esuk mangkat dhewe. Ngerti dalane wae. Ya manut supire. Pesawat kok disupiri. Pilot. Pilot ki ballpoint. Lah napa jenenge? Pilot ki ballpoint kok. Supir pesawat apa? Supir pesawat ya jenenge sapa? Ana Harsono, ana Gunawan. Supir pesawat kok pilot. Iya. Kaya aku iki kecekel polisi ya ngrekoso lho nok piye. Lah kecekel polisi kok men disalahke sam Anda surat-suratku lengkap nih dunekke Anda tidak konsekuen. Kenapa, Pak? Mobilnya Yamaha, motornya Yamaha, helmnya Honda. Oh ya. Ditilang aku. Iya, begitu arep nulis tilang kae, Bapak juga enggak konsekuen. Bapak polisi kok pulpennya pilot. Aku yang mana? Polisi atau pilot? Ya sudah, colke. Damai. Padha petuke. Coba. Coba. Jenengan kalih Pak Polisi. Sopir kuwi kecekel nang Semarang ya. Takoni surat-surat, takon mangsulan rat, lha iki kancamu rat ngono. Rawani gah Pak diantel ngono. Ayo. Tansah kumawanging netra neno jero ati kadung tresna Tin neng kene ana buah sing lemangan kudu malang. Apa? Ayo kowe nek ora cerdas kowe jenenge ora iso golek sesuatu sing iso tok nggo bahan dagelan. Buah? Buah sing lemangan kudu malang. Ayo. Buah apa? Kula ora ngerti. Wah, iki lho sing dadi pangan ki jagung iki lho. Iki rek malang ngene, anek ngene krok-krok. Jagung kok buah Ayo ke buah apa kok kudu buah? Ya panganan. Jagung iki buah itu bagian dari buah. Buah iki jeruk iki buah. Ya ora kok ya. Apa buah ki mesti ana? Jagung ki sayuran. Kok apa du? Jak omong kok. Cengelmu kuwi. Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Pokoke tumrap aku jagung ki buah. Arep bijine akeh. Jagung ki tetep buah. Apa buah ki mung bijine siji? Ayo ora iso. Ya ora gur siji, sak loro barang. Ya. Tan liya among sliramu satemah lara as nyilih cangkemku malah ben ngirit mara iya suarane yo apik piyayine yo becik becik yo nek nandang Jawa ngene iki nek kowe nang omahe wah wis ora kalap iya ya tetep cantik cantik apa nganggo ondrok ngangka luwuk wae terus jigang nang kursine iki udut 76 masa adite ngenteni anak buahe do laporan
Padake apa iki? Padake apa? Ayo juragan kok. Juragan apa? Juragan apa nek geblek ya kena kulon proge kondang gebleke. Nek geblek iki ora nganggo udut iki. Ayo nek juragan iki mesti jekang karo ul. Oh terus anak buahmu teko, "Bu, niki gebleke payu sekawan." Ya. Kowe 2000. Lah kuwi ayo juragan iki ngono kuwi. Kale ngemat kele jekang barang. Ayo aku liwat kok wong omahmu pinggir dalan kok. Terus weruh apa? Kira nek bojomu sarungan, "Mbuh, Tadin jegang." Heeh. Kowe liwat. Aku nggo montor alon-alon kae, "Wih, Tadin jegang." Liwat apa mandek? Maune liwat. Terus ngerti kowe jegang, aku mundur. Yo nglegake. Kowe ora ero ta kowe? Kowe ora ngerti ta kowe? Ana mobil riben kae. Aku nang jero kae. Ngapa? Ngenek-ngenekke iki. Oh, mulane timbilen saiki. Endi? Lah kuwi? Matane putuh ngene kok. Apa kaya rada kira siji ngono? Ha iki nek aku nek kesel ki mataku jan kira siji. Iki pancen moto sing apik. Oh, kaya gareng. Ya, kaya gareng ki mataku ki nek kesel mesti siji ngene iki biasa ngene iki. Dadine nek nduruh apa-apa ado ki rasa dadak ngeremke wis mat. Ya. Mulane aja sok nginjen. Aku ora tau nginjen. Aku nembung kok. Ora tau nginjen. Nginjen ki dosa mbalak awlung. Nek ndeloki. Nah. Mangga, ya. Lamat wos katon tejane yen nyamleng banget. Neno. Monggo. Pacaane sarwa asri Rondo slow. Ya.
matur suwun. Nggih, sampun. Ora ngunduri mas-mas kuwi ora. Ya salahnya nang buriku. Kok salahnya nang burimu nek ora diaturi kaya ngono ya do gemremeng kok. Iya. Wis gawe lungguh.